cukup turah. Nggih. Pak De Gareng. Mbak Birgita kalian Mbak Dian katuran minggat. Mbak Birgita kali Mbak Dian. Ya, Tunggahke ngendi ki nggon iki sempite ram ngene. ora apa-apa, kono yel-yelan ra apa. Belan gorono ki ora anu kok nuntut tok panggunge. Birgita kalian Mbak Dian. Iya. Kasih spot. Duduk. Iya, Adit Laras ya. Ya. Kecret siji wae. Ini tadi adalah Lorenza Laras ya. Ini sing dalu Mbak Birgita. Wajan. Mboten derekne Mas Akbar ngene mau nggih. Mboten derek Mas Akbar nggih. Lah kena derek sampai. Oh iya ding, heeh. Mas wis no. Heeh. Anakku wedok iki karo Mbak Birgita tresnane ora mum lho. Anake apa bapake? Anake ngawur. Aku tuku es krim dhewe dheke gak tukokne nesu. Heeh, ning Mixu mau ya, Mbak ya. Mixu. Heeh. Minum sing dalu Mbak Dian. Nggih, sugeng dalu Pak Dalan. Nggih, wajan. Yayi loro iki kudu anu Mas diduwete. Nuwi saurunge munggah aku wis di WA. Aku duwetan karo Mbak Dian. Ora fitrah. Gus ora sapa sing ngomong. Kuwi kan Ipin-Upin versi cewek, Pak De. Sedulur mriki kersane pirsa Mas. Iya, pripun? Mbak Birgita nika asli pundi daleme? Nggih, dipun anu no. Nggih, wilujeng dalu Bapak Ibu warga masyarakat barat nggih, Mas. Nggih, betul. Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, nderek pitepangan Pak Bu, kula Birgita Ayu. Aslinipun saking Kediri nanging saiki ten Solo Pak Dalan. Oh, ten Solo. Sudah menetap di sana ya? Nggih, insyaallah. Oh iya. Sudah lulus jenengan, Mbak? Sudah. Dari isi Surakarta ya, jurusannya tari ya tadi. Oh, karawitan ya. Ya, tadi bisa nari kan sekilas nari tadi. Loh kan ya belajar nari, ya belajar nabuh gamelan, betul, ya belajar betul. linden, ya belajar menulis. Belajar menulis balik TK nah berarti. Maksudnya menulis itu menulis penelitian. Oh begitu ya betul. Sisihnya. Sebelahnya. Sampingnya. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat malam. Kayak guru TK ya. Jalan-jalan. Cakep. Sambil lihat ogoh-ogoh. Iya. Kok sambil lihat Pak De Gareng piye ta? Odok. Ogoh-ogoh. Oh ogoh-ogoh. Apa nduk? Ogoh-ogoh. Ogoh-ogoh kok odong-odong. Lah ya odong-odonge cedak ogoh. Oh iya. Ogoh-ogoh. Heeh. Terus jalan-jalan sambil liwat apa jenenge sambil lihat ogoh-ogoh. Perkenalkan, nama saya Dian Munasiroh. Oh, ya. Pak De Gareng genti ngono kuwi, pantun ngono kuwi. Cek ngono. Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Gareng tralala le. Ngono sak kecekele nyapa to. Penting dadi duit ngono apa. Nggih, kula asline Madiun, Bapak-bapak. Oh, asline Madiun. Saiki? Sakniki teng mriki. Ora, saiki ni Caruban. Asline Madiun sekarang domisili di mana? Di Solo. Di Solo juga. Status masih perawan. Kuwi sapa? Kupinge, lawan kupinge. Sing dolanan HP kuwi sapa ya, Dik ya. Wintet. Oke, Mbak Birgita, nika kala wau wonten mamundhut lagu saking Bulurah Manjung. Nggih. Nika kala wau wonten pundutan Loro Jonggrang. Terus nika kala wau regedek-regedek Dimas mulih regeng swasana monggo ninggal katresnan mantul nika saking Pak Kami tuwa putih menika trampelan. Nggih. Terus lan ugi saking rencanganipun piyambak menika kala wau Ki Dalang request sambung aji dalu wis diwirangani. Anu apa jenenge gubuk asmara saking Mas Ragil sing punang niku. Pokoke tak sebutne kabeh iki. Mas Ragil request ya. Napa? Oh, Mas Ragil lho request ya. Enggak request dek, transfer yo ora request terus. Terus menika Mas Badar ugi saking dalang saking Nganjuk nika dalang milenial.
Masih Mas Akbar menika Mbak Brigita nggih. Menika nyuwun gending tambal ban, ketuk loro kerep nggih, transfer 15.000 Modaro. 15.000 ya. Masuk bisik-bisik, aku bar iki ra melu nek dikecerai terus. Mulane muni ngono. Heeh. Oh, wonge wis anu kok mentale wis kuat kok Debir kita kok malah. Pancen ora. Pun sakniki sak merdekane mawon badhe ngersakaken sing pundi. Ndak ngomong apa sih? Apa? Ora ngomong. Pak nesu lho, Pak. Napa nyapa? Wah, brak terus kok. Nyapa? Ora apa-apa. Nah, goleki ngomong apa, Mas? Ngomong apa sampean? Wis ndang. Lali. Saiki wis adewe meneng wis cep meneng ben wong ben ngomong. Heeh. Lah dalange piye wayangan kok dalang meneng iki? Mas. Masih. Ya ora wangun to Mas, mae wayangan kok meneng kaya wong seripah. Lho. Nggih, monggo Pak Brigita minus sing pundi? Bu Lurah Manjung Loro Jonggrang. Terus Pak kami tuwa prampelan apa jenenge Ninggal katresnan. ben milih sing ndi? Heeh. Oh, gak enak sing iso Pak. Kowe terus rene iki ngopo kok ora enak sing iso? Ninggal katresnan. Oke, siap. Oke, monggo Dik P Mas. Dik P Mas ngambil kendang, monggo nggih. Oh iya, Mas Dedik tampil di muka. Ayo berdiri Mas nek perlu Mas. Nggih, monggo. Heeh, yo. Heeh. Tami. Mas. Kowe engko nek wani tak wehi rokok apa aja. Ayo nang ngadeg. Mas. Mas. Mas, ngadeg nang tengah tak mii. Oh, ngawur. Mas gapuk ning ngono lho ngawur. Iki lho. Diweki mik ngono ta masuk. Jarine, aja ngono, engko ae. Yo, Ninggal katresnan. Oh, Rani, jebule kowe mlejak. Dudu. Om, terolat Om. Tak kedang. Nangis sajroning ati. Ayo. Yo sekaran medele ya. Ojo lali bawel. Asik Debir kita ya. Tarik Mas, yuk, sakiran sesek Mas, yuk. Oh, gunung kula ingkang sowan monggo dipun menggahaken menapa wigantosipun. Yo. Ring gongokan ditugel ditelengan
Kendangane Mas sosok jos sosok Kendangane kemlewet. Oh, kemlewet. Piyayine gur senyum mawon niku anu Mbak Birgita. Mas. Apa rong duwe pacar, Mas? Niku to. Dereng gadah niku. Oh, lah mesakne tak jodohne, Mas. Kali sinten? Karo iki lho Ana Loka. Aduh. Aja iki. Lah yo, heeh. Emane, Mas? Mana-mana saya Mas. Beda keyakinan, Mbak. Mas Femas yakin beda keyakinan? Mbak Ana Luka enggak yakin? Oh, ora. Maksudnya keyakinan ki nggo nopo? Alon-alon bae to. Iki nyapa to kok garis bawah itu ora gelem gawe anu wae. Lah wong kemerungsung. Aja Yuk. Jane kesenian opo? Ya, TikTokers ya terima kasih. Ya. Wih koyo nono piye inspirasine iki mesti. Dadi baleni kok piye kok? Coba yo, lu tak der yo. Manam cupan. Oh ya turi-turi putih iki. Inspirasine turi-turi putih. Aja ngesruh to, Mas. Aja ngesruh. Ya. Garapan iki melusukan iki mau lho. Oh ya ini anu spiral itu loh. Viral. Nek spiral ki alat KB. Wow malah dikenake ngalup sampean. Lagu berikutnya ya Mas. Iki nggon KB iki lho ki piye iki ora mbok teruske iki. Nek KB kok emang ya. Arep melu Wartoyo wae. Sampe tak bedheki nek no. Ora. Bedane KB pil KB karo pilkada apa? Nek ora roh ya wis lagu-lagu wae. Iso. Nek pil KB apa nek Iki pilkada ora apa? yakin to dalang siji iki ora yakin iki. Pilkada apa nek pil KB apa? Pil KB alat kontrasepsi. Terus nek pilkada itu adalah pemilihan umum. Lah ngono. Cupet, pemikiran cupet. Lulusan SD ya mesti ya. Iya ora masalah nilai 6 tahun. Lah terus bedane pil KB karo pilkada iki opo? Menika wonten pamundhut lagu terus. Hei! Sampean kawah-kawah aku sing luruse kudune sing ngederke iki kono. Ora patek yakin. Iya no. Engko ae lho sampeyan mesti yo gawe-gawe terus. Aku ki dalang kok mbok kon ndagel iki piye to jane. Sampeyan dalang piye? Mboten. Ya wis. Ora arep nyumpet rezekine kono. Sampeyan dalang piye? Mboten. Tamat wis iki genti anu Mas Gareng. Iki genti apa kuwi jenenge Mbak Rendra karo Mbak Ana Loka. Nyapa iki nyapa kok tingak-tinguk. Ora apa-apa, sabar. Nek ora sabar ora wis nglalu mau-mau aku. Abul sampeyan jenenge. Tenang. Anake sampean pira? Anake sampean pira Pak De? Sida Mbanyol tenan ora? Ora sida. Anakmu pira sih tak takoni? 4. Ya wis patut, nek arep nglalu wis patut. Ngono kuwi tok. PLK. Tak kira PLK ki apa? Lek. Tak kira nek anakmu 6 lanang kabeh, mbok jenenge PI kae. Alah kuwi lawas. Anak kuwi 4. Ngapunten saiki mbarepe ndandim lho Mas. Komandan Kodim Mas. Dandan dinamo. Sing keloro? Ya dandim kabeh. Oh, ya guru kuwi tok ta? Ya oke jan. Sampeyan ra yakin kok. Telek iki ya. Mbak Ana Loka karo Mbak Mbak. karo Mbak Rendra, heeh.
Saya mau tamasya keliling kota. Sego wis iki jane dagelan apa bakul catering jane iki ora payu ndagel ya ngubengke sego. Ya iya Pak Dik iki kanca-kanca niki takjil saking kula. Wo wis kewanen tenan iki Ini wong mampu kok pajake. iki sing urunan bapak-bapak ibu-ibu lurah lho kok malah mbok akokne iki piye to sampean iki Lho wong aku ya urun kok. urun apa Donga pengestu. Lah wong ngerti aku nang kono nang mburimu arep rene, arep maju. Mbok sing mbok tulungi iki aku malah sing mbok lungi malah segone lho mbok tulungi. Ora apa ya pilih segone lho nek dipangan. Lah kowe pangan apane lho? Apa iya? Masa kowe moh Mas mangan aku? Masa moh mangan aku? Alah sing nang omah ya padha kok ya apa-apa. Luwih gede. nah iya wilujeng dalu Mbak Rindra Dalu Mbak Yu. wilujeng dalu Mbak Analoka Wilujeng dalu Pak. nggih lho ngene iki lho piyayi iki alus ngene iki lho Iya. Selamat malam Mbak Analoka. Selamat Wah, malam Om. hidung kamu mancung bagaikan peloro tanteka. Selamat malam Aku. Mbak Rendra. Selamat malam Mas Gareng. Aduh bokongmu kaya bemper. Bahkan aku nang keunikan ya Iya, nih. ini adalah kuasa dari Gusti Allah yang satu kecil yang satu besarnya kebesaran ya Iya. Yang kecil kekecilan. Mm-mm. Mbak Hana karo Mbak Rendra sudah di sini. Ya Mau nyanyi lagu apa? Loro Jonggrang ya Roro Jonggrang ki enek lanange enek wedoke. ya sama sampean no Yakin pora? saya toh Engko ora yakin. yakin Yakin aku wis kulo melu gatra kaya ya. Ini aku tengah. ya apa dikancani Mas Rasno ya Loh, ya langsung ya Loro Jonggrang ya nanti wayangannya rampungnya tidak sampai semalam suntuk Mas loh iki kene kaya ngene kok arep ngendikane Pak Winarko akan memunculkan dalang-dalang daerah. Wayangane ngene dhewe kok arep wayangan kukut sedelok ki arep ngopo? semalam suntuknya artinya apa Semalam suntuk ki ngantek semalam. salah semalam pi hawane mung suntuk Lah kok iso? dadine aja nganti semalam suntuk gitu Halus malam iya ceria. kok pelilak-pelilik itu mudeng enggak sama bahasa Mudeng dong. iya. Maksudku ngene lho Mas, Gimana? sampean ki ning nggone dhewe putra daerah. Penonton akeh kaya ngene iki wayangan ora usah kesusu bubar. Nek cara barat kuwi nek sing penonton iku isih akeh ya terus nek sing nonton kok kondur ya wis bar. Iki ki tetep akeh ngene iki. Oke terus. Oke. Mula penonton ngene iki nek iso wayangane sesuk bubare jam 11 awan. Sapa ngrawit mulih dalange demi mil dhewe nang kene. Karo sampean Ora, aku wis lunas mulih mau-mau kok. Iki duet. Ah, duet. Aku Roro Jonggrang. Aku Bandung. Ya. Heeh. Roro Jonggrange iki. Loro Jonggrange kuwi loro jiwane sampean Mas. Sik to. Kowe Bandung. Bandung Bondowoso. Ki Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Lah aku. Loro kuning. Oke. Habis ini nanti tambal ban ya Mas ya. Oke. Metu to iki? Iya no, ada request lagi. Lorenza. Ya. Oke. Uduk Lorenza. Apa? Lor kali. Yuk, monggo Roro Jonggrang. Ayo. Haser ya laras. Dalam butuh channel. Pak Santos, segala-galanya sebenarnya. Ayo, ayo, ayo. Masuk. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Salalalalala. Nora mukan akeh kang nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyo. Sapa iki?
dasar wanita keparat apa ra ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Daparmaya aku duwe aji sakti Pandawasa Rara Jonggrang manungsa sun pundhut garwa Joko Bandung aku derpe kebono candi sing mas sawengi aku dadi iya Jonggrang panyuwunmu kang nandang kasmaran waspadano prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita peyongan Jonggrang dolanan ning sirkuit iki mau sampean balapan. Luput nek kowe dadi dagelan aja ecak-ecek ngono tenanan ngono. Kok ecak-ecek nyapa to? Memang kowe balapan. Garapane kanca-kanca ki tegese seger. Oh, seger. Ora. Wis. Maksudnya ngene, umpama aku dalange, kok diiringi kanca pengrawit sing seger-seger garapane ngene iki, yen aku dalange, yoga-yoga iki tak undhake kesejahteraane. Alhamdulillah. Contone piye? Ya mulih-mulih ki jak mangan soto. Lomo berarti ya. Paling ora ngono kuwi. Sopo kuwi? Aku. Kok iri? Yen aku, yen sampean ora. Aku ibuh terang. Mesti jak mangan ning omahe dhewe. Iya. Bagaimana sudah langsung tambahkan ya satu lagu lagi ya. Satu lagu lagi. Iki apa ditambahi? Nyapa tambahnya apa? Pira mau? Tambahi anu sesindene iki lho Mas. Enggak, nanti yang terakhir bombernya Mbak Deni sama Mbak Lia. Mau tambal ban mau pira? Tambal ban. Kluntik pira anu transfer pinten? Langsung mlebune Brigita mau ya. 15.000. Oh, berarti Mas Badar mau heeh. Berarti pit motor. Kok supit motor? 15.000. Nek mobil pira? 50.000 pakat 5 kadang ya ngono Mas, ora mesti. Ban setum e lho tambalen. Sing ya, tambal ban ya yang di grup. Biar marahi. Ora. Oke, siap. Moji nemro. Oji-roji. Nggih, meneng-meneng menika. Pripun Mbak Analoka? Has carias. Niki lho nembe kong kali bubes. Nggih, nyapa Dek? Badhe nyanyi napa Bu? Oh, Dek arep ngadeg kan Mbang Bobo. Nggih, tambal ban niku bareng-bareng, Pak. Oh, nanti ada ya. Saiki. Heeh. Engko esuk. Kula mundi dawuh. Oh, nggih, Bendahara. Sampeyan bose aku to? Nggih. Lah yo. Iki ben nyanyi dhewe to.
Yo, tambal ban dados. Yo. Oke, sindene ngadeg kabeh. Lorin sayo. Sampai berdiri semua, ayo. Ya. Asik-asik pakai celana ya, celana komprang ya. Oke. Ya, ya. Senam aerobik atau foto-foto ya. Gayanya ganti ya. Iya. Aku nganti suwuk pokoke sak tempat iki terus ya. Rezekine untung-untungan. Nasib apik duit ning kantongan. Wayah apes wetengku krasa kroncongan. Ya ini singlenya bawa radio ya. Lah aku nggawa apa, Guys? Ya, Mbak Rendra bawa pencon ya. Ya. Juri kita tinju ya. Mak jeduk, mak jeduk, mak jeduk. Apa pecah? Wah iki mesti rezeki tenan. Macet dong, macet dong, macet dong. Ban pecah maneh. Isih esok rejekine tambah numpuk.
Der ya. Terima kasih ya. Suwuknya diompak tadi ya. Iya ini lagu lawas. Ya. Mbak Elisa jangan duduk dulu. Oke, ya. Menemani Mbak Denko sama Mbak Lia ini Mbak. Mbak Denko ya, sama Mbak Lia. Oke, ya. siap. Aja. Ngenten iki jenengan tindak mriki kontes nderekne sinten Mbak jenengan? Oke, pode. Oke. Bareng aku. Bareng aku. Bareng kowe. Bareng aku. Caldef dulu lah kalau Pak. Jaga nih kalau mobilnya mogok yang nyurung itu ya. Iya ini yang nanti tak tambal ke. Bocor halus. Ora penak lho iki, ora penak lho Mbak Elisa ini. Omong no nyapo dadak menang ngono kuwi jenenge. Omong ya ora kanggo. Iya. Jawa padalang nih. Ya, Mbak Deni sama Mbak Lia, wilujeng dalu Mbak Deni, Mbak Lia. Wilujeng dalu. Ya. Waduh. Suarane lho, Mas Gareng itu Mbak Deni suarane ngono kuwi nyapo. Mbak Elisa sugeng dalu. Sugeng dalu. Mbak Lia sugeng dalu. Sugeng dalu Mas Gareng. Deni selamat malam. Selamat malam. Iki jane sinden apa kernet ta iki? Manol pasar Mas iki. Iya sing mbok sing halus. Niki nggih halus ngomong kula nggih basa lho. Iya. Kula lho nggih muni nggih ngono lho. Oke. Kan kula basa. Nyambut gawe wengi kok ameng-ameng nyawa. Kan nggih niku basa halus. Maksudnya ki diperhalus. Sugeng contohnya ngene, sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu. Mbak Lia selamat malam. Selamat malam Mas Gareng. Good night Mbak Deni. Halus. Piye to wong iki jane? Jare kan halus. Halus patakmu lho. Wes kena patak wes. 1-0. Makasih. Lah ket mau aku gak kebeneran kok. Saya meneh aku, Dik. Ngopo kok ora kebeneran iki? Kok ora beneran maksudnya ki dengan lemah lembut. Wong dalu, kuwi lak kaya wong kabar-kabar. Lemah lembut. Dadi kaya ngene iki lho. Sugeng dalu Dek Elisa. Sugeng dalu. Oh enak, ngono lho. Carane ngono. Dek Lias, selamat malam. Selamat malam. Selamat malam Mas. Oh iya wis ketularan dalange. Lah sampe ku ora jelas. Nganggo ngene. Kang dalu Dek Deni. Sugeng dalu. Yes, lumayan. Wong dalu, ngene iki lak tenan Mas. Iki malam pertama ndek bojo iki geger. Tenang. Wah, mesti rampung terus. Lah kok iso ngene lho Mas Jano iki. Kok iso? Ngene malam pertama mesti wah ning arep lawang enak tenan. Oi, enak tenan. Oi. Kacek para. Kacek. Mbak Deni menika kala wau wonten pamundhut Mbak saking menen. Pamundhute napa Mas iki? Aku ning kono bebar mendem. Kowe tek kaya sinden mendem PPO to iki. Lah aku kan mengikuti suasana meriah iki mau. Ya oke lah kalau begitu tak kancani. Oke. Akan anggur merah yo. Iya. Monggo anu bajing loncat dipun bawani. Oke, bajingan loncat. Bajing. Ditembung iki. Bajing. Tahan Pak. Piye kuwi diapake kuwi ya? Hah? Timbak apa ki timbak? Tembak. Tembak kok ngene iki. Lah pelurune. Bajing Loncat. spasi loncat. Apa tadi? Bajingan loncat. Astagfirullahaladzim. Wes tenan. Jajal nek kasar kaya ngono ki suarane kaya apa Pak De Gareng Suko? Ya ngene iki suarane ngene iki kok kasar kaya piye. Wis kono karep bajing apa kuwi? Bajing loncat apa arep bajing mangan kambil karepmu kono wis. Aku sing nembang kowe bajinge. Wis kaya preman lho Mbak Adin kowe suarane. Oke. Ndek bojo ngene iki stroke ngadeg tenan. Monggo Mbak Deni. Aku nembang. Ora yasinan. Nama bawa to? Iya dong. Bawa. Iya. Dik kaya wong nak. Kok dadak ngene iki kok. Niki suarane tenan nih. Suarane karo slogan iki kaya wong nantang wong sak barat iki kaya ditantang kabeh ngono. Iya wong wedok
bawa iki. Bagusnya ya Pak De. Ngene iki lho. Nah, yang bagus gitu. Aku aja belajar kok. Ngedet Mbak Den. Hadap kiri gerak ada Pak Digareng. Ada Pak Digareng, ada Pak Digareng. Ada Pak De Gareng. Ngedet. Diwarahi Mas Gareng piye? Jalan pelan-pelan. Nah, gitu. Ojo. Awakku lagi ora penak ya. Setidaknya tuh diperhalus. Wong Jawa. Lho, sing karo Mbak Elisa Jawa mlaku. Yang belajar ya. Tekono neng ndi tekono. Temu di Mbak Elisa. Sing ditekon iki aku. Oh ya. Baleni tak coba baleni. Kira Mbak Elisa. Pek cedak omahmu ngono to. Ayo mlaku meneh yo gandeng. Temu ndi Pak Digareng? Wayangan teng barat. Oh nggih. Arep gua batang to Mbak Elisa. Wis badar wis ra sida. Wis langsung dibadarke wis. Oke, makasih. Arep gua batang. Batang. Anu, Den. Bawa. Ayo bawa. Bajing loncat. Makasih. Aku bawa njaluk iringan. Hah? Nah, iringannya apa? Nggih, iki danyange rawuh ki Pak Digareng. Dudun. Danyange. Apa, Mas? Iringane apa, Mbak? Iringane seks. Sek apa? Saksofon. Oh, saksofon sing komplit to. Kok saksofon. Ya, iyange lagi rawuh iki. Saksofon. Saksofon ora seksofon. Oh, Saksofon. Sak. Lah nek kowe iki sak semen. Lho ora kowe, Mas. Pelok. Dalang kondang rokok. Nyek iki tak wae iki lho lah kok. Iki lho, nyekmu LAS iku lho karo SC cek double check. Dalang kondang rokoke kaya LC. Ora beneran. Lah kowe malah ra nggawa rokok dagelan kondang. Lah iya nyataan golek jalukan kok. Udah apa boy? Apa kowe? Oke. Ya. Siap semuanya? Siap, Mbak. Oke. Yang ngendi to? Jangan tepuk tangan. Urung Mbak. Dereng. Dek kaya panitia 17 Agustusan kok iki. Wah, HP HP. Iki pindah kene modalnya. Urung rokok ya ngono kuwi. Ya. Apik kliwonan. Piye? Apik kliwonan. Kuwi mau ki paingan ki tembang Mas kok kliwonan iki piye? Lah yu paing pon wage kliwon. Gelut e. Ngentai aku. Oh, musuhmu lho. Ngentai aku. Kon ngentai aku kon. Boten, Mbak. Boten. Kon wani karo aku. Boten. Kon gak ngerti sapa aku. Kowe sapa? Loh, Den. Sarip. Wedok kok sarip. Mboke Sarip. Aku londone. Saripe sampean ben dilangkahi karo kono. Gah, sing langkahi kuwi prak kelarapen. Terus ki. Karepmu. Suwantene Mbak Deni dos pundi Pak Digareng? Wah, sae Mas. Ternyata suarane manten serogolan ning bareng nembang wis kaya wong Jawa Barat.
Ngeteni nyolong petek. Kedahe dibeto tengarangannya terus wae niki. Sae Mas niku gawa rono payu. Topek bojo. Ora, kok nyanyi lho kok nyanyi. Peken bojo. Lah kaya ngono arep nggo abrak apa. Kan kena nggo ampet-ampet. Mlaku ro kowe lak kaya wong arep ngawinke jaran. Tidak sangkuriang jos niki jane Pak De. Anu Mas, ganti kula kok. Lah ganti napa? Lorenza. Ndang tekono ana slakmu. Wes. Saksofone ndi? Oh, wis 6 ro tok ae. Ya wis pokoke imajinasimu piye ngono lho. Kowe pe arep rabi terus sak nyaksofone aku ora gelem. Wis salin musuh genti iki. Iya. Mas, iki ngiringi bajing loncat kaya arep ngiringi pemakaman jenazah. Lemes. Gusti kagungan penyawat nulangku Spor. Gratis, rokok gratis, monggo. Nah, dibagi-bagi mau nih gratis. Rokok gratis, monggo. Asline ukur duwe rokok to jan ngono. Oh. Awor wiraswara kaya awor maling aku. Rokok kanggo kang omah kok. Sing wis mung balekno Mas durung Mas. Tegesan ra apa-apa tak tampa Mas. Entuke garek iki kok. Ayo paingan terus ke. Kok melu ndelosor iki piye lho? Mula kowe iki nek nembang ki meleko. Kowe nembang merem tinggal kanca-kancane nek wong ngerti. Ngadeg. Kaya Putri Duyung. Putri Duyung kok kaya ngene. Nggih monggo Pak. Ayo. Ayo sapu-sapu. Sarupi mundut lantaran hayang pisah abdi mun kitu mah Gusti Sae nggih Pak De Gareng nggih. Sae. Ya ngono kuwi Mas. Sama yo ngrasake to. Ya ngono kuwi rasaku ya ngono, sapa ngutuh ngono kuwi rasaku iki. Gusti ngarang
Kembali siap-siap. Uruh. Oke, bajing loncat selindro. Nggih, Mbak Lisa kalian Mbak Lia. Nggih, dipun temani nggih, Mbak. Ya, ya. Yuk. Jawa Barat menggok ning Solo sik. Tekan gon boga. Enggak. Ngenteni aku mesti. Abdilapat narosan teti anjalna. Meh liwat. Ameh neng Madiun.
semuanya. Ayo tepuk tangan kabeh. Tepuk tangan tak kepruki. Lho piye to kejane? Wis. Pasare wis bubar. Iki jane piye to iki? Pamijen. Oh, pamijen. Ora tepuk tangan kok dikepruki. Layak bojone giris arep dhek. Nggih, matur nuwun Pak Digareng, Mbak Elisa, sampun ngrencangi. Nggih, Mas Putut. Nggih. Sami, mugi dados berkah barokah kados kaya mawon. Nggih, mugi-mugi masyarakat Barat tetap berbudaya ngoten nggih. Bar niki tanggal pinten melih? Alhamdulillah tesih tebih kali jenengan Mbak Elisa. Ngetutne sampean karo nggih no. Niki mboten Pak Digareng. Mboten niku nggih, tukang terang udan niku nggih.